Bula sewaktu puniki kedawan dening duta warana yen duta kengkenan warana namineng pangucap. Bula kiranya dados sebagai wakil pengucape ibu darina, iki ibu tuan rumah sepuh, iku won tenadar kangge putune senokori. Itu semangga senokori ya dipanggil. Oh senok abi kauli ya mimi darina ya. Sederenge kula nglampahaken tanduk atau kaul kirang lan langkunge kula nyuwun agunging pangapunten. Karanten sifat manusia biasa mboten lepat lali luput lan salah. Dados pinal malih kula nyuwun agunging pangapunten bilih kirang lan langkunge. Oh mangga dados kula badhe nglaksanakaken acara tanduk kaulan. Asyanak, senak sardi, lubari. Tinapi simakaten sakalakung palamarta jengan dika wadra-wadra kule sedaya miwa sepuh dining apa ingkang anem boten memios. Kula sewaktu puni kedawan dining duta warana. Yen duta namin yang kerenan, warana naminipun pangucap kula kinaya dado sebagai wakil pangucapnya ibu darina. Ibu darina ngade pucu, cucu senunggal, keputus setunggal, wedalan sirasat turun Adam. Namun pada waktu sepunika kedawan dening penyakit, sayang gue nyandang lara jelara gulu dados ibu darina punika angadal ayah malas jelajah desa milangkori pailaran wisada ingkang mandi geblas ngetan boten manggi geblas ngidul boten manggi geblas ngulon geblas ngalon boten manggi wisada ingkang mandi dados ibu darina punika gadai ucap pangandika kangge putune no besuk lamun senok waras waluya jati jati temen yang waluya kaya mau kaya wingi kaya bengen engko senok lamun waktune rasul arpe teplok karo dodol you know. Nah, dangu neng dangu kasilir dening maruta mandra maruta alon mandra kasilir saking angin saking gusti kang mangawasa angsal kenugaran barokah nini agi agi kaki agi agi aja nagi ning kelasa bantal aja nagi ning dalan permapatan boten kesangkut ning margi ageng sekar kentar kentir yen kentar kebakta dening angin kentir kebakta dening lebet selebeting jeladri budak lukar surya gumiwangkil yen sampun lemintar lampai arjuna nem sasra muga muga nok nyandunga melati sewakul cempaka saul sang dopi wang ing mandu ilang nanar roganane singgah nablaine sampek narejekine dados ibu dari namboten gada utang kang kuasa boten nagis sampe ucap pangandika dilaksanakan pada saat siki sekar megar nyala sampun lubar luar. Mung semanten ucapan sang kula kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.